Ning Jember saiki tiada hari tanpa hujan. Lah, sik tas iki panase masa alam moro-moro udan. Halo halo Rek, Assalamualaikum. Nek misale ngetutno karep sih enake rebahan ya Rek. Tapi kok ya setelah dilihat-lihat ternyata sik akeh kerjaan Rek. Dadi ya wis rebahane ditunda dhisik saiki aku kape noto. Camilan iki neng rak baru, sakjane duduk rak baru sih Rek. Iki rak sing ono ning omah tak gawa ning warung. Soale rak gawe camilan iku wis kurang. Iki lho Rek jareku roti sing laris manis iku. Alhamdulillah Rek saiki yo iso nyetok rotine rada akeh. Lah mangkane iku neng rak sijine iku wis gak cukup dadi tak jepikno rak sing baru iki. Awale sih tak deleh nang dhuwure etalase nang keranjang cilik tapi kok rasane kurang apik ya Rek yo. Ning dhuwure etalase ku dadine ketok penuh ngono, gak apik banget wis pokok. Dadi karepku iki berbagai macam roti tak jadikan satu ben orang-orang ku iso pilih sing endi sing digelemi. Soale sadurunge rotine iku mencar-mencar, siji sing teko tenggo tak deleh nang rak, sijine maneh sing titipan tak deleh nang dhuwur etalase. Dadi setiap ono pembeli teko aku lagi ngomong, "Iki lho Mbak roti sing iki lho Mbak roti sing iki." Kan aku kesel dhewe ya Rek yo. Dadi masalah saiki bingung deleh rake nang sebelah endi.